siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkil lahum haraman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqam min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget kepingine Nabi. Iku ana namane ngungseng-ngungseng banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget oleh ngungseng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani ammihi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abi Thalib bin niku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la tahdi. Innaka satemene sira Muhammad kula tahdi ku ora iso ngekeki hidayat sira Muhammad man ing wong ahbabta kang seneng sira. Atau ahbabta kang kepengin sira hidayatahu ing ngekeki hidayat ning man. Walakinna wa tetapi nek Allah taala ku yahdi ku sing nunjukna sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man. Wa wa ta'ala Allah wa alamu dat sing luwih pirsa to dat sing pirsa alimun sing pirsa bil muhtadin lan wong sing pantes untuk hidayat. Wa qalu inna tabil huda lan padha ngucap padha komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tegese kaum Kanjeng Nabi ngucap inna tabil lamun anut kita Muhammad al-huda ing petunjuk maka sertane sira nutakhattaf moko bakal den culik kita, diserang kita atau diculik kita, di teror kita min ardina saking bumi kita. Manane nun taza tegese den cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad pasti terusir dari kaum kita bisuraten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa wa taala awalam numakin. Ana ta ora ngekeki panggonan tentrem ingsun lagu maring kafir Mekah. Tak kei panggonan haraman ing tanah haram aminan kang sentosa. Manane sentosa iku yak manu tegese sentosa sapa ngakeh fihi ing dalam tanah haram minal igharati saking serangan musuh wal qatli lan pembunuhan. Al waqi'aini kang tumiba karone mimba adil arabi sange sebagian wong Arab ala badhe ing atase sebagian sing orang Arab yang suka perang kesukuan itu tetap gak mau nyerang Mekah mergo menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba atau tujba kang den kirimno bil faqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba kang den kirimno ilahi maring tanah haram po samaratu kulli syai'in apa buah-buahan apa wae mingkul li aubin saking saben-saben pejajane dunya. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan lalah ya sono kabeh nang kono rizqon halidati rizki lahum kedue penduduk Mekah milladunna sangking sisi ingsun Allah ai indana tegese sangka sisi ingsun Allah walakinna aktsaruhum tapi nek akeh penduduk Mekah iku lae alamuna iku ora ngerti sapa penduduk Mekah annama ing satemene perkara takuluhu namun aku nakuluhu kang ngucap ingsun ngendikan ingsun ing maiku hakun hak. Wakam pirang-pirang ahlak nang rusak ingsun ming qaryatin ing penduduk desa Batirot ingkang sombong utawa ingkang enak apa qarya ma'isyatah. Tegese dalam hal uripe qarya ai aisyah tegese dalam hal ma'isyah. Ahli qarya wa urida lan dirsakno bil qaryati lan dawa qarya apa ahli penduduk qarya. Fatilka mengkote mengkono-mengkono kabeh iku masakinuhum iku panggonan-panggonane ahli qarya. Saiki lam tuskan ora den panggonae apa masakin mimba dihim sange sause ahli qarya. Nyatane ya wis entek illa qalilan kecuali sithik. Lil marati kedhe wong sing liwat sekedar yauman ing dalem sedina au ba'dahu terus kene yaum. Wa kunalan ana kita nahnu ya kita iku alwarithina wis maris kabeh minhum saking wong akeh. Wa makana lan ora ana sapa rebuka pangeran sira iku muhlikal qura iku zat sing rusak perkampungan bidulmen kelan sifat dolim minha saking qura.
Hatta ya pasasi kau ngutus sapa wa taala fi ummiha ing dalam indukane Korea, ing dalam ibu kotane Korea, a'dhamiha tegese kota terbesare ngutus rasulan ing rasul. Yasku ingkang maca sapa rasul alih mengatasi penduduk Korea ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Wa ma kunalan ora ana kita muhlikil qura iku dat sing rusak perkampungan illa wa ahluha kecuali utai penduduk Korea ku zalimuna ku zalim kabeh. Oleh zalim kita dirusuli sebab mendustakan utawa ngorono pira-pira rusul. Niki kula waca anut umume ulama gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sakwise abahe wafat. Dia niku umure 2 wulan. Walamma tamma min hamlihi syahroni ala masyhuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu Abdullah wa kana qad jitaza fi akhwalihi bani adiyim minat taifatin najjar. Terus niki rumono tenan ya. Dadi ciri utama nabi utawi saiki ra ono nabi ya ulama iku nak iso nabi riyen nggih. Nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya sugih. Di nabi ora oleh anak wong melarat. Tapi ora sampeyan ora tersinggung wis biasa ae. Abahe bae ora oleh wong melarat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedhu mboten, pokoke kudu wong sugih. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh nabi itu digugat karena make milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Jadi sampeyan kudu ngerti. Jadi Kanjeng Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Iku dawuhe berjanji wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat khisalul sami. Mulane sampeyan nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Itu sing digawe Abdul Muthalib. Ya sing didamel sinten? Abdul Muthalib. Mergo wasmuhu Syaibatul Hamdi Khumidat Solusan. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babahe wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Nggih mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua, kecuali mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nek isih urip niku repot. Niki nyata, ini rungokno tenan nggih. Dan sampean nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Ya kula terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhure bangsa Quraisy. Ciri utama Ka'bah niku ana air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mergo Zam-Zam niku mboten saged ngalir. Walhasil Abdul Muthalib niku anake kathah. Sedasa napa pinten termasuk Sayyid Abdullah. Niku bareng gede ngipi Sayyid Abdul Muthalib ngipi dipertuki mbah-mbahe termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam wis dikeduk wong Quraisy ra oleh perkarane ana 2 patung sing ditanam teng putih Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muthalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul Muthalib. Sampai masyhur Abdul Muthalib ku gelare wa man hafara bi'rana Zam-Zam. Iku wong sing ngeduk napa sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane dikek contoh teng Alfiyah wa yundabul mausulu billadzi istahar. Sebuti wa yundabul mausulu billadzi istahar kabi'ri Zam-Zamin yali wa man hafar. Wa kabi'ri Zam-Zamin yali wa man hafar. Ini rumono. Abdul Muthalib sugih pol. Dekne menangi ketika Abraha
niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah sing manggene teng Yaman, tapi dhisik teritoriale daerah Habasyah niku badhe nyerang Ka'bah. Tak dudono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab digo haji. Dadi riyen haji sederenge Islam nyimpen enten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyatan wa Islam. Angger ibadah kok gedhen mesti ngasilno dhuwit. Kajian gedhen yang ngasilno dhuwit. Balake ya untung, panitiane ya untung. Ya semono iku gunane ku. Pokoke angger ibadah wis gedhen iku mesti ngasilno dhuwit. Kaya kudu ikhlas wong wis kersane pangeran. Akhirnya Abraha itu mikir Ka'bah itu investasi. Misalnya dia tak agak tandingan piye ben iso ngasilno dhuwit. Dadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber napa dhuwit. Lane sakniki kata wong sing adol napa Ka'bah. Iki ora usah kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset napa dhuwit. Wes ora sing KBIH tok, masih sampean bakul jilbab yo padha wae nyongkomu terus. Wong sing adol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar napa haji. Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mangkel di sini. Mangkel pol bareng di sini dia sumpah ape ngrubahno napa Ka'bah. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dekne numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita semua aset tiyang Mekah niku disita kalian Abraha, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Niku rupane ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib niku tiyange pinter, ya sugih ndek unta 100 luweh. Tapi sing disita Abraha niku 100. Abraha terus takok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Sing ketua suku sapa? Wong jawab Abdul Muthalib. Wa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Hisoluhu Saniyah. Orang yang sangat terpuji. Hisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Bareng Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo jek ana nure Kanjeng Nabi. Ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, "Kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya enggak terima karena ada orang selevel saya. Wis ngene wae aku tak lungguh ning isor bareng kowe, tapi kowe aja lungguh jejer aku, jejer sinten." Terus Abdul Muthalib itu tiangnya lucu. Ditakoki Abraha, "Kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah?" Jare Abdul Muthalib, "Yo kepengin ku untaku balekno." Wow, Abraha guyu ngakak-ngakak ngenyak. "Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonyan." Jadi aku tak dembek kowe getun, ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Jare Abdul Muthalib, "Ora penting ontakku balekno sik." Lah Ka'bah piye? Jare Abdul Muthalib lucu. "Ka'bah iku ana sing duwe, iku ora wekku, unta 100 wekku. Nek mbok colong aku abot. Ka'bah iku ana sing duwe, masyhur. Innalahu rabban hamahu." Kula apal kata-katane lho. Innalahu rabban hamahu. Ka'bah Baitullah iku ana pangeran, ana sing duwe sing jaga. Ben ape urusan-urusan. Wong ana sing duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Jebule ngawur kok bener. Mulane kena dadi kiai pe mati ora usah muni mikir Islam. Islam ono sing duwe. Wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku kok menawa tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Mulane wong ngaji mbek ulama ben ra GR. Akeh kiai pe mati ya Allah desa tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Kula niku ngitmai Islam nggih, mulang Jalalain ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ono sing
Perintah ini adike Mbah Mun namine Gus Maruf. Ana pengurus pondok rontok ketuaan GR. Kula jane badhe boyong nggih abot Gus wong pondok tesih buta kula. Ora Kang boyong ae pondok ana sing duwe. Karena tersinggung kok sawangane pondok sing buta. Lha kula tiru mantap nggon santri GR malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Nek ngit wayo oleh nek mikir sama saya gitu loh, Islam tahu ditinggal Afdhalul Khalqi, rupanya kajian ini melampah. Ditinggal Abu Bakar, yang ditinggal Wali Songo, melampah. Buat tinggal kue tambah. Anda bagian dari problem Islam, nah mati malah alhamdulillah. Ajarnya betul-betul Ka'bah itu gak masalah. Penting otakku baleno. Inna lahu robban hamahu, lahu aili baitillah robban hamahu. Abraham getun ya, getun aku tak dimbe kowe. Walhasil terus Abdul Muthalib kontane dibalekno. Bareng itu terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya wis dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abraham. Marani Ka'bah, Abdul Muthalib nyekeli khalaqatul Ka'bah niku napa? Gantungane kunci napa? Ka'bah. Ya matur temen. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok ndonga ben Ka'bah dilindungi. Ya Allah, saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, acung ndelok. Iku jantung. Dadi wong ku nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus iku terus alam taro kaifa fa'ala Rabbuka bi ashab. Mulane alam tak apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib. Iki mulane ngaji mbek wong alim ben roh jluntrungane, paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo kiai ijazah anak nyantet wong ra seneng. La inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi ijazah santet itu sebagian kan maca napa? Alam taro. Iku aneh Al-Qur'an kok dienggo napa? Mulai nanti teng daerah Jawa Timur, kiai mriki Gus biasanya dijajal di santet. Nah, gue apa? Santet kiai orang nganggu teluk, nganggu teluk, nganggu alam taro. Nah, jenengan mungkin ngisi hati-hati. Biasanya kiai anjaran dijajal. Kalau pikiran, lah sing jajal mana gue alam taro aramanti aku apal 30 juz kalau lagi alam taro. Masa 30 juz kalah ben apa? Alam taro. Ngenyak wong kamu. Barang kalau acara selamat, kok selamat Gus dengan dua tolong pelajur musuh alam taro. Jadi perkara ini aku tak jadi yo dolim ayat Quran itu bener dolim banget. Cara habis sirik, berarti mendolim. Nah kalau mau hukumi dolim, pun bareng Abdul Muthalib delok dia orang kejadian itu alam taro, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Pun niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih, ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u liwali. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Kusoi. Kusoi ini maknane ado. Ado iku babae Nabi seneng tindakan. Tindakan iku sing dadekno wong terpelajar. Makane Sayyid Kusoi ini zaman iku mun rosam. Lani sumia biku soyil litaqasihi fi biladi kudu atau qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Lani wong kudu apal berjanji ben ngerti duduk perkarane berjanji. Iku sakjane mung hakikat nerangno tarahe Kanjeng Nabi. Barokah sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak ambek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nek wis mlaku-mlaku fa yang guru mergo delok. Umpama babae Nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang guru awalam yang guru. Mergo tengok Mulane ana wong alim kok amen ning omah wae, ya ora pati ngalim. Syaratnya wong alim kudu seneng kluyuran. Mergo ayate awalam yasiru, afalam yasir.
Ane kena iso ngaji, nanti duwe kudu mara Mekah. Yo wajib. Nggih, nanti duwe. Nah ora usah gawe undian umroh. Paham? Engko nah ora mari gremeng. Iku kula terangno tenan. Mergo barokah kluyuran wong iso itibar. Dia saged itibar. Termasuk ada bumi-bumi sing ketara banget nek iku bar diwalik pangeran. Akhirnya do ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika teng Kusoyin macam-macam, tok mbah-mbahe nganti tok ajenan, mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi afisul bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wala. Sehingga Bani Hasyim itu paling unik. Jadi kroso nak nenggone sulbi ku napa jenenge tarok, napa jenenge punggung. Manine wong lanang teng punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Ra yo aneh. Wong-wong rong wujud kok kroso nek ape nglahirno wong alim sayyidul qaumin niku Kanjeng Nabi. Ora aneh. Ya aneh ra aneh nek pengiran ngersakno iku dalah wong ku paham. Wong ra roh kok paham. Dadi manusa iku duwe misteri unik. Wong ra roh kok paham. Ya coba takono, pancen manusa iku duwe keunikan ngoten. Piye-piye manusa niku wa nafakhtu fihi mir ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hasyim iku mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh padahal, tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wala-wali zaman. Akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir seneng, keluarga besar seneng. Sampai Abu Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Niku paman kandung. Abu Jahal pun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung. Dulure Said Abdullah. Jadi dulure Said Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten? Abu Lahab. Terus termasuk Said Abdullah. Saking senengnya dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah dimerdekakno. Pesta deh. Khusus nyambut ponakan lanang. Semua gitu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab ku nak Senin niku diringakno hisabe gara-gara seneng lahirnya Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulane satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang Hujjatil Maulid idza kana hadza kafiron ja'a damuhu kitabat yada sak terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir. Sing jelas dinas tabat yada abilah buatan. Iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng Nabi. Apa meneh wong muk. Sehingga tradisi ahli sunnah biasa maulid. Tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun. Saiki mubalek iku entuk. Lha aku sing ra roh. Paham. Aku sing ra roh. Ana kowe aja gedeng dosa gedeng. Tapi setuju goblok. Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin. Mergo merdekakno Suwaibah mbek biaya kelahiran. Iku urun tantuk. Silsilah iku sing entuk syafaat sing ngono. Tapi sing entuk yo oleh pangeran sugih. Wong ora oleh entuk rezeki. Iku yo goblok nentang yo goblok. Setuju, ya rada goblok padha wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono wis kepen. Enggak wong seneng cawe itu, seneng ku ngekeki. Tapi kadang gara-gara kowe sering ngekeki cawe itu seneng kowe akhire yo ngekeki. Nek suwae rezekimu yo ngono, nek ora yo ora yo sakno takdir. Ben ge rasane. Semua nang pola bola ambek Kanjeng Nabi. Sehingga urun kathah. Sehingga itu jadi dalil maulid. Nak wong hormat maulidun Nabi itu luar biasa. Buktine Abu Lahab kafir wae untuk keringanan hisab nak dina Senin mergo hormat maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kayak kudu. Lah soal sing ra cocok ya kebe, tapi ra usah ndarani bid'ah atau khurafah. Jadi ra cocok ku maulid itu tidak harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah ya menghormati tradisine sunnah. Iso mbok terusno aku cingkrang ya anut adate Nabi oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis. Wong oleh anut beda-beda. Mulane saya itu Hafid itu pernah ditamoni tiyang sing anti maulid. Niku pas beliau ada maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya itu Hafid orang wong alim ya.
tamu saya itu suka maulid dah. Mboten. Jangan ajak ke maulid kalau tidak suka. Temuin setelah maulid. Tapi dia suka sunnah Rasul yang lain. Dia pas Senin Kamis dia. Ya sudah baguslah. Saya ini mboten. Jadi riyen antar wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni kedudukan biasa. Sing ra seneng maulid, seneng poso Senin Kamis. Nah sing seneng tibaan alhamdulillah atau poso Senin Kamis. Ya iya wong yo mikir, nyatane kono yo seneng sisi sunah Nabi. Milih Senin Kamis. Kowe milih tibaan tapi ra tau poso Senin. Ya oleh wae, mosok seneng sempurna. Soalnya aku seneng Nabi, setare wangi ngapal Quran, ya angel tenan. Gue seneng semua cingkrang gak pati kangelan, ya macam-macam. Yo oleh, sementing Mustafa milih jenggoten yo oleh. Ya apik wae yo. Dene milih ngapal Quran kita ora apal-apal. Macam-macam. Sementing kita fair, sunah Nabi macam-macam. Lomo ya sunah cingkrang sak dhuwure. Cingkrang ora kudu nganti separuh sak. Nabi dhisik ngekeki rukhsah asal sak dhuwure mata kaki itu sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis itu pokoknya sing penting ora asfala minal ka'bain ya. Aja asfala minal ka'bain. Jenggot ya sunat, tapi tiang khawarij riyen nggih jenggot. Dan Mustafa lho sing muni ora. Tapi Mustafa mboten khawarij. Merontok tak tobatno. Mau wingi mau nantang kula teng Parangtritis liburan. Berarti mau maju mboten napa? Mboten khawarij. Sampeyan ben rosane. Said Abdul niku tiyang terpandang. Ini rumah. Pas Nabi 2 bulan kapundhut. Kapundhute delalah teng kawasan Madinah. Ini ku teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib, ibuke niku tiyang Madinah, tiyang Bani Najjar. Mulane akhwal iku keluarga geng ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi minat taifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku 7. Kena Kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter timbang Kiai Arab. Kiai Arab iku kan ruwet bahasane. Tapi Kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Ponakan kok lanang ya ponakan, ponakan kok ibu. Ponakan. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan, ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab kan 7. Cara Quran 7. Sing haram dinikah bin nasab sebab nasab. Ini kowe tengok hurrimas alikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang, wa banatul ukhti anak dulur wedok. Sehingga haram nasab ku 7. Kena Ki Jawa simpel. Sing haram mbok nikah iku ya ibu, anak, dulur, bulik, ponakan. Dadi 5. Paham ya? Mergo ana 7 mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu. Ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane ki kudune luwih ngalim. Mergo Jawa iku ora ribet. Dadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus 7 kok dadi 5, mergo kowe wong Jawa. Wong Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6. Loh, Pancasila kok jadi 6. 1 Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacane mulai 1 Pancasila, 2 ketuhanan. Jadi tak kula niku penyuluh P4. Dari kalau diceritani pejabat-pejabat zaman baru. Nyuluh P4 di Papua. Bareng ditakoi yang Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Jadi Papua baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan teng TV nu. Acara live nu. Bendera merah putih itu dikerek, terus SD takoi, itu bendera apa?
Itu bendera milik siapa? Maksudnya kan milik negara Indonesia. Itu milik sekolah apa? Kalau lihat TV anak kelas SMP guyuran. Itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-70 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Dan orang ini milik Indonesia tapi milik sekolah. Itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Jadi bendera merah putih itu milik sekolah. Iya gitu saja. Gak sakit tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno kan sakit sing ngono. Sing ning kene wis kursus. Sing ning kono cek bendera merah putih milik sekolah. Lah mangane dievaluasi ku perkarane yo iku. Mun kula terangno ya dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya ora usah mbok salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunnah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Wis sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi ku wis macam-macam. Ya seneng Nabi ku macam-macam. Wong ora usah sok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi, lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ana sing seneng terbangan, isane terbangan, ya macam-macam. Maruken mundang-andang atok kok paham to. Semua tak sapa ya ora ro. Bon kula terang. Akhirnya tanah Mekah wae keluarga besar Kanjeng Nabi. Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah, itu diistilahno Quran orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran itu rapati ikhlas nak ono nabi ini melo wong. Sehingga delalah Nabi hijrah teng Medina. Medina itu daerah mbah-mbahe Nabi sangka keluarga Akhwal. Ngene iku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Dadi ra oleh Nabi. Lah kiai-kiai saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone Nabi ning Medina ngenger melo wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Umpama wong paham ngerti wong Mekah iku Rabi be wong Medina, babae Nabi kok ibu, kok keluarga bae putri ku wong Medina. Wa kana qad dijtaza bi akhwali Bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muthalib PK Bundut iku delalah mara Medina ning keluarga Bani Najjar. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Medina, ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten dakha fa innaha ma'murah. Beno ontaku iki makmurah diperintah pangeran. Delala ontane jerum teng Banin Najjar. Berarti jerum ning babae Nabi sangka keluarga putri. Dadi kaya kudu kados kula ngeten iki akrab sakniki jog kula iso ngaji akrab ya keluarga Lasem. Mbah kula niku kelahiran Lasem. Mbah kula niku misanane Ki Hamid Pasuruan. Ya delala balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenam lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Di wong ora oleh gasal. Nah iso, nah raiso melo mertua wis kepeksa ya wis. Mau tepak-tepakan nek jek rukun yo nyileh, nak ra rukun yo diusir. Ya wis kesunatane wong numpang yo diusir. Mosok sing numpang usir sing kadang-kadang santri kula sing rabi lorong, kula pepe ra duwe Gus disia-sia. Lho iku kesunatane ora duwe disia-sia. Akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus, nyonya wong sugih. Lho malah aneh to. Dadi iku berita normal kok mbok sesali. Kadang wong ngeluh ngene, Gus pepe kula tiyang ra duwe disia-sia. Ya normale wong ra duwe iku disia-sia. Malah akan menghebohkan dunia nek ana cerita wong ra duwe nyonya wong sugih. Malah aneh. Wong barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nek disia-sia? Kan memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nek wong luar disia-sia. Ilmu Anda benar. Lho wong roh bener ilmune kok nyesal. Misalnya kita jadi wong lanang reso nafkahi bojomu ngamuk. Bapak aku ora duwe mbok amu. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe mesti di sia-sia. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter aja kena nggo disertasi. Bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal lho penelitiannya bener kok. Jadi pas kowe disia-sia bojo, oke, teori saya benar.
Wong kadang aneh, mulane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu zaluman. Wong banget bodhone. Pas teori ini bener kok nyesal. Ya mau misalnya kayak wong lanang ora iso nafkahi bojo, bojomu ngamuk. Kowe las durunge mulai kan sedek keyakinan perkara ya ora. Wong ora go apa-apa perkara. Terus di rumah seperti teori Anda. Kok nyesal? Mestinya kan, wah, jos tenan teoriku. Mulane ora oleh ngeluh ora. Ngeluh ora. Ya kudu syukur. Paham ya, itu Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ini tiang Mekah, tapi mbah-mbah putri ini tiang Delalah tiang Madinah, arah Nabi itu senang tenang. Mengenai corot dawuh guru-guru kula, wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu, nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu. Delalah. Buktine Kanjeng Nabi itu di rumah keluargane ibu. Jadi itu tiang putih. Mulane nasab ibu diabadekno. Tiang niku nak mati, iku nasab ora oleh disebut bapake. Bapake nginduk, anggap ae bapake Nabi Ibrahim. Tapi kan nyebut namane sinten? Ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiang nak mati iku nak nalkin, nak diketahui siapa-siapa kon nalkin atas nama bin sinten? Ibu. Kok ibu iku ya duwe sisi wae. Nah, teng barat tak mboten, teng barat itu nak nulis bank ya ibu. Saiki Indonesia ya nut ibu. Kok kadang bapak ya akeh tapi ibuke tetep sito. Lah iku perkara nakal, lah iku ora perkara. Dadi perkara ibu mesti iku. Nah bapake ora mesti. Nah, akhirnya tebang nulis bapake bingung. Lah iku nulis sinten? Ibu. Lah iku kacau. Nah, tenggene agama ora krana iku. Ya, dadi sampean kudu ngaji sejarah ya ben ngerti nak nabi iku mesti wong terhormat. Nabi tiga Sayyidah Khadijah, wonge sugih. Sehingga iso biayai Kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib ya tiyang sugih. Sayyid Abbas ya tiyang sugih, Sayyid Hamzah ya tiyang sugih. Soal Nabi pribadi melarat nggih karena Nabi enggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Iku sing dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama nggih do niru niku, kadang ketok sugih tapi rapati wani yo pribadi, perkarane wedi hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana nggih berjuang nggih wonten, nek sing nggih berjuang kan nggih kathah. Nggih kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tarikh niku resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Sak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena sak dinare 4 gram. Berarti pinten? 4 kali 3 pinten? 12. Berarti pinten? 12.000 gram. Ayo hitung saya Mas. Kalau 1 gramnya mbok gawe 500.000. Lihat. Oh, piro? 6 pinten? 500.000 kali 12.000 60 ya? 60 miliar. Lah iku nggih mantu sugih ngono Nabi kadang ditamu ora iso ngekeki mangan. Mergo sahabat mbek Nabi ku pikirane padha, agar go hadun nafsi ku ora pati wani. Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk diglontoro, tapi nak nggo keseharian ora pati wani. Kulo nu cara lahir nggih di mobil, kulo cara lahir nggih di dhuwit. Bangsa tak nggo mulang, tak nggo berjuang, entek bensin akeh lah. Tapi nak nggo pribadi kaya ora pati wani. Wis kabeh perasaane ulama, ngono bangsa nggo pribadi wedi hisab. Tapi nak berjuang ora ono hisabe. Saiki mboten wong. Nak nggo nyumbang masjid berjuang wedi entek, nak nggo pribadi liburan entek. Akeh, pancen ora ulama. Wis ngene utake wis ora ulama, wis kliru kabeh wis. Tapi ya ora apa-apa ora ulama, paham iki. Menjen ora dur, wong ora napa? Dur. Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat di riwayat sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil wetenge mergo kelaparan.
Saiki hitung ae 100 unta, anggepe unta sitok 20 juta. Wong sapi wae saiki 15 juta. Piro ya itu? 100 unta 20 juta ping 100 pinten? 2 miliar ya. 2 miliar. Lah niku sing Sayyidina Ali nangis iku gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji nu ihda. Ihda iku nyembelih kewan di kawasan Tanah Haram. Nggih mergi dawuh pangeran sebuti ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnasi wasyarul haram wal hadiyana wal hadiyah. Hadiah ku hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak sing swidak telu disembelih piyambak. Biadi syarifah. Pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus. Niku sahabat wis mriyang waduh. Berarti Nabi umure swidak. Iku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran niku kabeh nampa isyarat iku. Dat 100 sing di sebelah Nabi itu 63 leren. Iku mau delala akhirnya Nabi ditakdir Yusufane pinten 63. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan manusa masuk Islam ku afwajan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi wong masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat itu suwenenge pot. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinya ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu, sing nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar, dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar ngene. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dekne malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas yang tersekarang. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi. Terus ketika Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasnya Nabi bar. Nah tugasnya Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasulullah wis parah. Akhirnya sahabat ini masjid sembar kayak Abu Bakar nangis kabeh. Leo nangis kok terlambat. Leo nangis ya udah nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Ayo, mulane makna di Quran itu macam-macam. Lah saiki ku somong goblok, angger gak mano eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit, makna dari mana ini? Qur'annya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan niku makna Quran iki ana eksplisit, ana implisit, ana makna mafhum, ana makna mantuk. Bari iki ana tafsir isyari. Jadi tafsir macam-macam. Kayak Pak Quraisy Shihab spesialis nafsir atas nama lughat. Wis pinter pong gaduk-gaduk non. Pak Quraisy Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Pokoke opo ae digaduk-gadukno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gaduk. Misalnya ngaten. Tapi kadang butuh guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau, piye-piye wong alim ya putune Nabi. Tadabbur maknane apa Mus? Nak cara mikir kan? Mikir itu sangka kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur. Tadbirul ma'isyah berarti ngatur kehidupan. Mulane lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri wong aja delok ngarep tok, delok napa? Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok tok. Iku mulai keberatan. Tapi udah ada wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir gak bagus. Tapi yo masuk akal. Aku lah termasuk tim tafsir, guys. Mesti guyu, anggar beliau ngrumusno mesti guyu. Misalnya dekne nafsiri waqfid jana hakalim ini sing tengene niku. Wa qadara rabbuka alla ta'budu terusane terus waqfid lahuma jana hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dekne nafsiri yo gampang, waqfid lahuma jana hadzulli. Itu janah itu sayap.
Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gadok-gadok nopo luwih. Dia luwih terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isari. Oh itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lafadznya sudah lebih canggih lagi. Sudah. Itu kalau Pak Quraisy profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar. Malah itu lebih apa ya? Lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa dielmoni. Nah, ya modelnya butuh daftar wali sih, supaya wali, wali ya iso. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarab bisama iwal ardi innahu lahakum mitama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Man dzalladzi akhdabal jalil hatta alja'ahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah, wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Lah itu tafsir Isari, tahu. Mulane kena dititeni angger ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah napa? Duka. Ya mergo sumpah itu wis dalam kondisi emosi, yang bersumpah berarti ana. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau ambek anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nak bab anak njaluk duit, Pak, njaluk duit sesuk. Tenane, Pak. Iya sesuk. Tenane biasane jenengan bodoni. Wah, wis mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isari, lebih jelimet lagi. Dan itu orang-orang Isari tahu ada sekian kalimat yang enggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isari tahu. Makanya orang-orang Isari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi niro. Ya persis. Kalau nu dibuyut, ya itu sebagai balukman sini Mbak Mufid. Niku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Piye gitu. Mulane kalau ngalim ya ono pantes e, buyut kula ki wong alim. Buyut itu kan ra iso ngono. Dadi yo ana ilmune ngene. Makanya falak itu iso dihitung. Riyen wong ngitung falak ora ono astronomi, ora ono teknologi ini, tapi saged. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini wayah gerhana, lama gerhana sekian, di sisi ini itu bisa di. Karena itu tadi, mereka dengan isarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya kira iso. Saya kira uang tafsir tekstual itu gegeri rakaruan. Nerjemah Quran itu kangelan saya. Oh no wonga mubalek mau nganggo terjemah, gue semelitene rakaruan zaman akhir. Ya Allah, ya Allah. Riyen mboten wong alim sampai roh tafsir Isari. Dan saya alhamdulillah Indonesia itu sekata yang alim. Kata sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang enggak punya gelar itu banyak sekali. Nggih paham ya terus tafsir Isari. Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah, itu kalau ada kitab kata dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak-kotak itu wakaf. Wah itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak terkait kalau contoh nomor, sesuai nama niati ngaji mon. Biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau contoh noteng Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane kufar. Muhammad kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat temen ingsun Allah
na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Jika kalau antar orang alim niteni wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapane wong kafir. Padahal inna na'lamu iku wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya? Zulaikha-nya loh ya. Yusuf agak ingin tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu setengah baya blodor jenenge wong lanang rada kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa lah, rawong ayu itu serang aran niat zina, ya ora niat syahwat. Tapi jenenge wong lanang normal, yo kepengin. Itu andaikan kamu itu bisa ayat seperti itu solusinya satu yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walaqad hammat bih wakaf. Pakai lam, pakai kot. Walaqad hammat lan teman-teman nejo sapa Zulaikha. Banget kepingine bi kelawan ngasil Yusuf. Wakaf. Terus wa hamma biha laula arro'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andaikan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhume piye? Yusuf ya sahwat tapi andekan tidak tahu burhana rabbi, berhubung tahu maka tidak. Lah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha la iku cara kula krungu waduh kacau. Tapi mosok wong semaan kon kaya kula kan kacau. Sedang sing nyemak kesel. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya mulane dadi alim tafsir yo angel tenan. Musarok yang Indonesia sing dokter tafsir teng Al-Azhar sukses namung kali. Pak Quraisy ya Gus Yofur putrane Bang. Cara ke sekolah ora kasih. Ku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak mbah kulo. Maksude wis bapak kulo nyeneni wong alim dadi yo rada pantes karo kulo iso niku rada pantes. Jadi kulo rapati seneng sekolah. Mulai alit kulo nak kon sekolah ora gelem. Saniki tularan anak kulo kon sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah iku mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok dhisik seneng sekolah. Wah, ora. Dadi anak kulo wis ya do pinter tapi nek sekolah iku rapati gelem waduh. Menengae kulo nak ngoten. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah namanya. Jadi fahami Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ana wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula arro'a burhana wa. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambarnya Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Barang ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat bijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh ditwabuk bapake. Lah kowe ora ono sing nabok. Lah iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kapundhut telah adolah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat ambek abe ditabuk. Padahal yo adoh Yusuf ning Mesir abe ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora bisa isin ora nabi, ora kudu. Jadi nak keramate tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darane iku gak Habib, darane Fakih Muqaddam. Padahal tiange nggih Habib. Namine Muhammad bin Ali, nggih Habib, tapi wong darane Fakih. Niku sak alim fikih sampe darane Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak Khalil Nabi Hud teng Yaman ana Khalil Nabi Hud. Nak ruah. Ya Khalil Nabi Hud itu bulan Sa'ban. Ya Khalil Nabi Hud itu bulan apa? Sa'ban. Nah di Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Ad. Wa ila adin akhum napa? Berhubung Nabi Hud itu Khalil Sa'ban. Terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman.
Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Saban. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane Ruwah. Ruwah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah. Arwah kena ilat Jawa. Ruwah. Lan ruwah digo kirim donga. Nah, iku jenenge koyo Pak Kure siap gaduh-gaduhan. Tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji Mbah Mun, ngaji Bapak. Terus saniki sering ngrungokno Pak Kures, ngrungokno wong alim-alim sak donya kados Habib-habib sak donya, wong alim-alim sak donya. Kula gadah dokumene. Ya macam-macam, ono tafsir Isari, tafsir Lafat macam-macam. Ah kula sing ra iso tafsir Klenik. Iku dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat iku ora iso. Nganti saiki ra iso. Piye? Ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik. Wong dukun iku ora ngajar wis Quran mesti diwalik. Dadi ora diwalik wae kadang ra mandi kok malah diwalik. Semodele ra kena diwaca. Jadi nak diwaca ora mandi, kudune ora kena diwaca. Wah, curang niku. Mana seneng kalau nang TV Dimas Kanjeng kagian jimat, ya gambaran jimat ya semuanya itu mesti curang gitu. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran itu wakaf. Maknane riyen tiang-tiang itu dari Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Lupa di antara ayat wakaf. Fala yahzunka qauluhum waqaf. Terus inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong ngalim. Mangane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin ghairu malahu. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong ngalim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semana. Ya tapi kowe kudu ngerti. Nggih kudu napa? Baru kayak ngerti Quran bisa diurai. Nggih Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walakot hammat bi. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma bi. Haiku laula arra burhana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti rasido kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walakot hammat bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, ana santri store terus ya tak bareng. Ora kok terus tak elingno. Sebener ngene, Cung. Lho ndak semua orang ditedir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim kok sok. Aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan aja geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Sale ana wong ra cocok. Wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae sak niku-niku. Yang mesti tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari ini macam-macam. Mulai tanggalin Nabi dititani ra oleh, tanggalin wong barat dititani aneh-aneh. Biasa wae. Walakin nawwa yahdi mayasa. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutakhaffaf min ardi namun kula terus. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae. Iku famataul hayatid dunya. Mongko mok kesenengan dunya sing sesaat. Kowe ning dunya sugih kaya apa iku mok kesenangan sesaat. Kita di presiden paling orang periode, bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe mbok yo mati. Wis padha wae dadi kiai itu biasa kabeh yo mati. Ning dunya iku mau famataul hayatid dunya. Wazinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid dunya. Tata matauna tete seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan pepaesan sira kabeh. Bihi lan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip. Sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayatid dunya. Ya ning dunya ngeten iki. Serana rasane cara wong saleh-saleh dunya wis serana rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono nak ramangan yo les. Nak gak turu yo ngantuk. Wis padha mbek kowe, padha.
Misalnya, tapi dia bisa memimpin dunia ini. Wah, jare wong soleh-soleh orang ngrasa dipimpin dene. Perasaan wong soleh-soleh dipimpin Abdul Qadir Jilani. Lha apa perasaan wong soleh dipimpin Barack Obama? Ora ono. Mulane wong dadi wong soleh to ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong soleh wa anna lil muttaqina imama. Saiki wong soleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong soleh kelakuanem kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan yang soleh yang paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Senajan to cara bernegara ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi. Hayat di dunia nopo wasina. Malah bangga-bangga, sing ziarah wae. Mangane ziarah akeh pengiran lo didimo. Pengiran apa mbok ancam mbek demo. Sing damai sing ora damai ora wedi. Wa ma indawa wa ma te apa indawa kang ngersane Allah iku ai sawabu tegese ganjarane Allah khairun luwe apik wa aqwa lan luwe abadi. Afala taqiun ana to ora akal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh kita iklan tak wali ilan. Apa kira mikir na annal baqiya sabdene barang sing abadi ku khairun luwe apik minal fani dibanding barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama kowe kepeksa seneng dunya ya dienggo alat untuk menggawe napa akhir. Afama wa'atna wa afaman ana ta te wong wa'atna kang janjine ingsun wa ing man wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Fawa mongko teman iku laki iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk ning janji sing apik. Wong sing ngamale apik dijanjeni Allah apik terus ngamale apik nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa te al hasan iku al jannatu iku swarga. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik terus entuk swarga. Taman ana to te wong iku kaya wong matakna kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man matal hayatid dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Fayazul moko ilang apa mata an qaribin saking parek. Fayazul moko ilang apa mata an qaribin saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura kepengin seks kepengin minum wae saenake dhewe akhir hilang summa huwa mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal muhdharina iku setengah saking wong sing dihadirno maknane dihadirno annara ditekakno ning neraka wong nek ning donya nuruti nikmat nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat so ben mati iku dilebokno neraka. Dadi nikmate ra sepira tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasane te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu la tasawiyah tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bainahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ini ngasira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah utekse Allah. Fa yaqulu moko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tasumuna. Iku nyangka sira kabeh hum ing anane syuraka. Tasumuna hum syurakai tegese nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah soben duka. Jare sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, apa duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, apa tersinggung. Jare sapa ana zat sing setingkat aku. Endi jare pangeran? Kala jawab sapa ladina wong akeh hak kang dadi nyata ali ing atas aladina wa alqaulu apa titah. Bidukhulin nari kan masuk neraka. Wa hum ta aladina iku asa'ud dalalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh ahwaina kang nyesatno ingsun hum utawi ahwainahum mubtadaun wa sifatun utawi dawuh Rabbana haula te mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh ahwaina kang nyesatno ingsun ing wong utahe dawuh haula iku mubtadaun wa sifatun lan sifat ahwainahum iku nyesatno ingsun ing wong akeh khobaru te dawuh iki dadi khobare fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh kamal ghawaina kaya oleh sesat kita. Lam nukrihum tegese ora maksa ingsun ing wong akeh alal ghayyi ing atase sesat.
tabarok nabi bas kita ilaika maring panjenengan minhum saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya buduna nyembah sapa ngakeh. Mau tema iku nafiatun iku nafi. Wa kudimalan den disina bal maf'ul maf'ulil fasilati karena pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya buduna iya ana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Ya maksudnya note napa akhire kan terjadi kacau. Kuntum tasumun. Terus iya ana ya budun. Tapi nak nuruti terkep kan ya buduna iya ana. Mergo iya ana dados napa maf'ul jenenge apa wa kudimal maf'ul lil fasilah, maksudnya ben akhir ayat kepenak rupa-rupane padha-padha napa tas umun terus napa ya budun ora kok pepe ya buduna fi'il terus iyana dadi maf'ul bih ya buduna napa iyana maksudnya niku dadi makane wong suti yo ngalim tenan gak ngalim gak dadi mufassir ngalim tenan sing maca yo ngalim tenan gak ngalim ora iso maca sing ngaji yo ngalim paling gak ibu ngalim ora ngalim ya ibu napa Dewe Nabi ngoten ki nak tahajud tu nangis. Ora iso nangis yo ditangis. Tangis. Nak kowe ora iso jare iki gam ora iso nangis, yo ora iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Cek atose kok nangis kowe kok gak iso. Nak isih ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono. Jadi wis ngono. Fa ilam tabku fatabaqu nek iso nangis yo dipeksa napa? Nangis. Wakilalan didhawuhna pengene utu suraka aku. Undang sira kabeh suraka agum ing mitra-mitra sira kabeh alas nama tekse pira-pira pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna nyangka sira kabeh annahum suraka Allah iku mitrane pangeran fata omong undang sapa ngakeh gum ing kabeh falam yastajibu mung ora iso nyembadani apa suraka lagu maring wong akeh ai du'ahum ing panggilane wong akeh mesti ra iso wong berhala waro awalan ningali sapa ngakeh gum ing suraka waro auhum ngertekno al-adab ing siksa absoru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen. Titen iki titen. Dadi manusa niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya neraka iku ya wakuduan nasun apa wal fijar. Dadi watu iku disembah. Lah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Ya macam-macam. Lane kula suwun tak warai ilmune. Misale kepeksa kowe seneng dhuwit, iku niati wae. Dhuwit iku nikmate pangeran. Ternyata ora. Wong kok seneng dhuwit kedonya, gak seneng nikmate apa? Pangeran. Ya ora apa-apa, asal kowe sik nyebut pangeran ya tenan. Dadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi ya kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celaka. Nak kekasih wis bener ae. Nabi Ayub ku nabi sugih, sedherenge gudiken lho sugih. Akhire kecoba napa? Gudiken. Tapi ya sugih nek akhire. Kok sampai anak semarat ra iso sugih nek ana kok. Sugih melarat. Sugih nek. Ambek pangeran dibedo. Ana walang kok walang emas. Terbang sekelilingnya Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok bek jupukin nek kanthi sak sing sitok bek. Dinyak mbek pangeran Ayub, Ayub kowe iku nabiku kok kedonyan. Kedonyan tak kei ngono wae kok mbok adahi sakmu nganti bek kabeh. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Lane kowe dhuwit 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki pangeran kok mau kumpul akeh, Cuk, sing saged warak saking nikmate jenengan sinten. Ya insyaallah selamat sampeyan. Dadi ya ana ilmune ke tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek gak rabi sitok seneng, rabi loro telu, takoki pangeran kok bojomu akeh, sinten Gusti saged warak. Jumlah bar telu sing sitok ucul. Ya sembuh. Dadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut Nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku Nabi wajib parak-parake pangeran. Ya niku khususiyah iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur napa syariat. Mane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran kados Nabi Muhammad niku pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolok 313.
Wong kafir 1000, cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, sing wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizib Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan iku mok tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ra ono sing nyembah. Kowe iku mbok nut ra kena. Sing roh nak jenengan pangeran mok tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ra ono sing nyembah jenengan. Piye gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbek pangeran kiai ra kowe tok mesti dijawab ngono. Dadi kira oleh misalnya dadi wong alim terus ya Allah, saya ini orang alim. Beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah, supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah marat tak jamin. Dijabe pangeran wong alim ra kowe tok. Ngalim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kasihe ya bener ae. Kanjeng Nabi ndonga ngono ya kekasihe ya bener ae. Akhirnya malaikat Jibril diturunno bela Kanjeng Nabi ning perang napa ba? Wong kekasih. Dal dongane ya cara biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya sawah. Didungane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados baroh nek sing kula critakno teng jenengan. Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi. Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, "Gusti kula pun istisqa kok ora mandi?" Jawabe pangeran niku, "Inna fihim namaman." Di antara jamaahmu ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Jadi Nabi Musa, gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku. Jadi pangeran, aku itu ngaramno adu-adu. Nah dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu. Jadi pangeran kowe kekasih yo guyon. Mulane akeh ulama guyon. Inni haramtun namaima. Aku itu ngaramno adu-adu. Nah aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jadi pangeran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Ki metuki kawulaku. Iku aku seneng yo. Iku jenenge Barah. Barah ku Abdun Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ora wong kriting apik kene dadi ono kene. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah, anta Musa, kowe iku Musa, Nabi Musa. Iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Jenengan wali ya Nggak gak kenal ya ora kenal. Wali biasa. Lane la ya'riful wali illal. Terus jare Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Bareng dungane ngoten. Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye kejajal dongan. Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka itu gak ganggu kerajaan jenengan. La yadurruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau, kau tetap Tuhan. Mereka iso matur, wong ra penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya gitu. Tetapi kekasih pengira. Pak Nabi Musa wis dijotos, Nabi Musa nabi syariat. Faham Musa bibatsin nang gone ikhyan. Musa penjepotos. Gara-gara mantel wong kok ora sopan pe pangeran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos. Innahu adhakani fil yaumi salasama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Mergo kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi kula. Yo ono wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru. Aja kok ora wali langsung niru. Oh yo keliru. Dadi kekasih pangeran udah manja-manja.
Kayak Kanjeng Nabi Jemben mulane niki cerita Maulid ya. Tenggene kitab-kitab sing kula waos kathah lah itu. Keterangan itu banyak sekali. Jemben nak pas kiamat. Niku Kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah sing ngrawono Nabi Muhammad. Melayu Nabi Muhammad. Bareng panitia penyambutan. Kok lho perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ra ono iki piye. Kanjeng Nabi mah. Akhirnya pangeran takok. Kena apa Muhammad rong mlebu cek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah kenapa engko gak masuk? Aku kuatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Dadi goleki. Lha nek sampeyan aja ado-ado paham iku. Nanti kadulem niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kon mlebu ya bener apa mboten. Nah sakjane nggih wonten riwayat sumben wong iku mati syahid, cek soleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Sumben nak ulama apa bus warga gak oleh di pangeran. Kif summa tasfa. Kowe iku ulama, gak oleh langsung mlebu swarga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng kowe. Tapi kalau rencananya langsung mlebu, kuwatir nak golek rugen iso bali. Jadi ki aja arep-arep Gus kula goleki ora iso. Aku ya kuwatir kelangan dalan. Ya nak kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Goleki ora ketemu-ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampeyan delok teng kitab-kitab fadhil itu termasuk wong soleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama kif. Ya, misale wong akeh ya kifu ke mandek. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Mergo wae ge ulama warasatul napa? Anbiya. Nggih pancen dugaan kula nggih ngoten. Sepiye-piye sing ngramekno donya iku ya ulama, uga sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ono kadang mendung apa kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten ya mulang, nggih supaya wong seneng pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang. Carane istinja bersih bener diulang. Wis ulama itu memang luar biasa. Wong sing orientasine supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nek ahli ibadah kan egois. Nangis bengi-bengi Gusti, dosa kula sepura Gusti, kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Uteke mesti ngono. Yakin ya, wis kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane ku. Nyatane takok iki, kenapa nek ning swarga penak, widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan. Tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, carane seneng nabi ne jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi nek ahli ibadah ora. Mulane dhewe ulama-ulama iku matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Kok wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kalau balen malih, wong ahli ibadah gak duwe orientasi memenangkan pertarungane. Apa agamane apa mbek agamane setan. Moro kamar donga nangis ben mlebu swarga. Pikirane kok nang ngeloni widadari wis ngono. Padahal ulama mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nek nikah iku nganggo wali. Wali ku bapak kandung, nek bapake kandung mati bae. Nek bae ra ono dulure kandung, nek dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nek ora ono ganti hakim. Wali ku iso pindah ning hakim, nek wali akrobe ngalami edan to ngene-ngene ono urutane. Ono dipikir, tolak iku ngene. Wis ngeri tenan, piye supaya wong ku anut hukume pengen.
Nggak sing ulama seneng politik, bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Akhirnya ono naib. Naib mengatur nak nikah nganggo walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level ada wali. Semuanya ngadu apa subah terus moro alas mangan suket. Baru kula suara kidang melayu dibedak. Ngono kan ngel-ngel wong. Mulane ketikane Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan ngono. Utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling muda. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Ya mergo abid itu di sisi wae lho, oportunis. Ibadah enak subuh swarga terus ngeloni widadari wis selesai bojo elek wis mau pikirane lho ngono kabare jar 70 wis bayangno macam wong alim wis ora kepikiran ana wong ra iso ngaji tersiksa ana barang mungkar tersiksa ana calon pemimpin kafir tersiksa piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin pokoke kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran orientasine ila Allah wa ma'allah malah disebut innama yakhshallaha min ibadihi sing jan wedi pangeran ku ulama abid ora wedi pangeran wedi nasibe dhewe tapi kok aja gedeng abid lho mungkin ra ngalim rabit ada malah gedeng senengane kok melok-melok kula nak ngomong barno wae ora usah melok-melok wis rungokno ngono wae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam. Sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati banyak, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah nak cawe wedok sakmene. Calanan sakmene. Tapi nak wis rawan zina nikah fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah muk sunnah. Wes, ana aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya wong apik itu ora usah. Khawatir nak pemimpin itu misalnya non muslim, wah non muslim berarti zillah wong Islam ku ino. Mergo ape ngurus masjid kudu lapor gubernur sing non muslim. Sehingga memfatwakan ini. Wis ngono. Kalau bisa bahasa Masari fatwa, wong Islam haram kaji. Kalau nak kaji nganggu kapal londo, nggak akhirnya nguntung no. Sausai beliau juga nih resolusi jihad itu termasuk ngaram no saat itu, wong Islam ora oleh kaji. Mereka nganggu sarana no Belanda, sing setelah tanggal 22 Oktober. Aku mikir tenang sebagai resolusi jihad. Padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah Indonesia itu dikai masjid Belanda, tiap alun-alun dikai masjid. Wes seneng perkarane dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi wong alim ngerti iku mau politik tok. Akhirnya Basyir menganggap Belanda itu kudu dilawan. Iku ulama. Paham kalau maksud melane sampai kenapa ulama luwih afdal timbang ahli napa? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, piye wong saleh itu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya, tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau ulama itu mikir tenan kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah. Coba sekarang sampean saya tanya. Andai kan ahli Badr itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh lalu siapa penerus Islam? Mulane jare Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang, karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya kurang. Dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh, karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung syahid dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten.
Mulane ketika Kanjeng Nabi, Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, mulane kula suwun sangat nggih pokoke ngaji ku niati ben ana sing isih seneng Quran. Nggih senajan mbok sampean paham mbok ora iku ora penting. Wong ora ana tes mawon nggih, ora ana ujian nasional mawon. Ora ana ujian apa? Nasional mawon. Kenapa kok semangat ngaji? Tenang ya ora ana tes. Kita gue iling-ilingan sampean butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Law annahum umpama sak temene wong akeh kanu ana sapa ngakeh ya taduna entuk pituduh sapa ngakeh fidunya ing dalem dunya. Andai kan mereka ning dunya entuk pituduh, lama ra'au mongko ora bakal ningali sapa ngakeh ing adab fil akhirati ing dalem akhirat. Artinya umpama mereka mau menerima pituduh ning dunya, sampeyan akhirat gak ro adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi